Biyo lur. Iso ora didumani ngene iki lho piye polahe lho. Jagung lah kayak mulai merintis sampai membakar ditekno ngene iki piye iki ceritane iki. Lho. Wes. Iki cara mono dipangan opo lur iki? Dipangan manuk mosok iki. Lho. Entek kabeh iki lho. Masak lagi sambane donya iki entek iki lho. Masak lagi piye wae ceritane iki lho. Ora kena dipangan wong. Boyo total lur kukut iki. Lah iki ya tebone tok iki karekan iki sing dipangan iki lho. Masak. Ra mentolo kok. Lah kok kabeh tibane. Iki yo makakno sapi wek wedhus lur lho. Wis kukut kabeh iki. Kukut ora ana sing kena dipangan lho. Iki glimbungan lur karek tebone tok lho. Karek janggele mek karek tebone tok iki lho. Niki rata kok iki senan lho. Iki modele tikus model opo iki? Kok ora dingehi plas, iki cara disuloh nek bengi jane tikuse digoreng kok. Lho. Ambane pokoke entek. Oh, tipake lho. Oh. Ngene tiwas ora goreng iki lho. Tiwas ora bakar lur, karek sak ugal iki ya bosok dadine lho. Ora ngukut tenan, ora ngukut. Modal madul.